Heboh-heboh. Ya. Ya, heboh-heboh. Ya, halo. Ya. Senang jurake. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ja'alal aulada fitnah lil walidaini
fa'aujaba tarbiyatahum wa ta'limahum umura dinihim wal yang fa'una fiddi salatullah wa salamuhu ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim al ayah sadaqallahul adzim sa'adatal qurama wal fadil boro alim boro kiai-kiai kuatah sanget siang menika ingkang hadir ingkang rawuh linangkung ngafina panjenenganipun Bapak Yaya Ji Zuber dalasan poro kiai-kiai sanes sinauso boten kula sebat asma karimipun Roisul Madrasah beserta Dewan Asatid Ketua Komite beserta jajaran siswa-siswi wali santri doyo keluarga besar Madrasah Negeri Temanggung ingkang ugi sanget kula banggaaken tiada kalimah yang pantas kami sampaikan tiada kalimah yang pantas kami ucapkan kecuali di hari ulang tahun yang ke-25 kami mengapresiasi bahwa dalam rangka ikut serta menindaklanjuti program pemerintah ikut mencerdaskan kehidupan bangsa ternyata Bapak dan Ibu guru mempunyai satu peranan yang sangat-sangat penting dalam rangka mentransfer ilmunya kepada para siswa-siswi. Harapan kita bersama, semoga putra-putra Bapak yang menimba ilmu di MTs negeri ini akan menjadi satu generasi penerus yang bermartabat, akan menjadi satu generasi penerus yang mempunyai akhlakul karimah, akan menjadi satu generasi penerus yang mempunyai tata krama. Sebab nopo ngeten, kita ini sekarang hidup di zaman nang pupuke zaman. Sejarah berdirinya yang sekolahan ini sekarang jadi sekolahan favorit. Nek kula wau mireng keningku hampir-hampir ati kula niku grentes, Pak. Ternyata ulama-ulama zaman dahulu sampai dengan ulama-ulama zaman sekarang tidak akan berhenti dalam rangka untuk mencetak,
membuat satu generasi yang baik. Ternyata ulama-ulama zaman dulu gigih dalam memperjuangkan menyatukan negara kesatuan Republik Indonesia, dimulai dari zaman sebelum merdeka sampai sekarang sudah merdeka. Ini ulama mempunyai satu peranan yang sangat penting, yang sehingga yang tadi saya katakan bahwa dengan menjadi satu generasi putra, generasi penerus yang mempunyai akhlak. Iki aku digawe wedang kok ora ditawaki kon ngombe teko kereta ketok piye iki. Lali ya. Zaman milenial yo ngene ora. Ora sakeploki. Kula niku paling ora seneng ngaji kok keploki, nak jeng persis kaya ngeploki doro. Ini zaman. Sehingga dalam rangka mencetak anak, mencetak siswa, generasi penerus yang berakhlakul karimah, tidak semudah kita membalikkan telapak tangan. Leres. Termasuk ibu-ibu, bapak-bapak sing rawuh teng mriki niki, barangkali wali santri, wali. Nek jenengan Bu pengin duwe anak sing solih lan pengin duwe anak sing solihah, niku orang mencukup mbok sekolah notok. Putra-putra panjenengan bertemu dengan bapak dan ibu guru, mangke nek sing mboten teng pondok pesantren pulang ke rumah masing-masing. Tulung wong tuwa nek pengin anake dadi anak sing saleh lan dadi anak sing salihah, sing tuwuh akhire putra-putra panjenengan iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuane. Tulung wong tuane aja uwal lek mrehatini anak. Sebab jaman sakniki niku nek piantun-piantun sing biasa-biasa mawon tak delok-delok mrehatini anak iku sudah mulai kendor. Penting tak sekolahno, penting tak ngajekno. Ini orang tua juga mempunyai satu peranan penting. Dalam rangka opolah aku tak merihatini anak, ya Allah, aku kewis rumangsa bodoh iki anak tak sekolah no, muka-muka anak jadi anak sing pinter. Aku keuripi wis rekoso, nyambut gawene wis rekoso, ya Allah, iki anak tak sekolah no, anak tak pondok no, muka-muka aku gede anak jadi anak sing kepenak-kepenak. Ngeten mboten Bu? Tanpa prihatin orang tua sulit untuk mencetak satu generasi penerus yang bermartabat. Rata-rata tiyang sakniki niku jeneng wong tuwa iku wis tegah do prihatin anane anggar muni wis madang wareg turu amblek. Saat ini banyak umat niku wis rada angel gandani. Wong Jawa wis ilang jawane. Wong Jawa wis ilang adabe. Wong Jawa wis do ilang unggah-ungguhe. Iki jaman sakniki. Nyuwun sewu. Matur bapak-bapak sing teng ngajeng kula.
naliko bapak-bapak niku alit, kok ono wong tua lenggah ngeten niki, kok liwat ngarepe niki mesti tutuke muni kramet awake bungkuke sithik. Iku nek wong biyen leres, Pak. Sakniki jenengan lenggah ngeten niku, terus wayah panjenengan liwat ngarepe ya wis gedhe. Kira-kira tutuke muni kramet awake bungkuke ora? Ter ilang adabe. Lah ini juga orang tua mempunyai satu peranan yang sangat penting. Pak guru gelek mentransfer ilmunya terhadap siswa-siswi wis kurang amat entek golek. Bahkan saiki jenengane anak sing basa wong tua hampir tidak ada. Wong sing tuwa ya durang gelem basa. Ngriki nak ya ana, Pak. Enten. Wong wedok duwe bojo. Nek karo wong liya oleh omong alus basa mlipit. Nek karo bojone dhewek babar blas ra tau basa. Nah ya ana, Pak. Enten. Ki wonge ya rene. Enten nggih mriki. Gak kudu apa tak weruh. Enten. Iki jaman saiki. Tur ngenen wong jaman saiki ku angel. Kula ya aja bungut. Lah karo wong liya ketemu pirang perkara, nek omong kok malah apik, nek omong kok alus, karo bojone dhewek nyuwun sewu sing keprungkep jenengan, sing ngayomi jenengan, sing goleke pangan jenengan. Diriwangi susah payah. Apa meneh pak guru sing mulang nong kene iki sing omahe ora temanggung. Wis sing dadi ketua panitia ku wong pakis ucuk gunung. Pak Najib. Tepus ngono, Pak. Kula niku ora iso mbayangke pendak dina kok saka tepus gitu parakan mriki niki njuling pangkate jam pira. Niku wong lanang lek golek pangan nyuwun sewu kasanane lek nyambel camel riwangi pras keringat banting tulang luwih esuk bali wengi. Nek sing swasta nang omah wong lanang lek nyambut gawe ya diriwangi ra karang karuan luwih esuk bali sore pras keringat banting tulang. Saya orang gawe saya rekoso orang gawe rekoso kuasaran ini wong paraan malali omong sikil digawe sirah sirah digawe ya ora iso ya ana sikau gawe sikil ara akrobat loh artine apa wong tua wis susah payah seorang bapak dalam rangka untuk menjamu anak istrinya lek arek golek iki cukupi butuhe anak bojo rekosane kaya ngono mbok yo njaluk sithik tulung diajeni nek maturke basa sanggup Bu. Oh panjenengan wis angel wis njo bubar kowe njo pengajian kene. Pengajian ki wong ngaji, ngaji ki ngatur jiwa, ngatur awak, awake diatur nggo dalane Gusti Allah, uripe dheweke ki men mlaku nang dalane Gusti Allah, karepe apa? Men tentrem ayem, slamet, mulya donya akhirat. Nek krungu bapakne, ibune, nek omong-omongan kok ora basa, anak kok krungu, otomatis anak ki ku matur karo bapakne mesti ora? Matur karo ibune mesti ora? Wes guys sinang muri-muri ge. Mirengge Bu. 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 Sakjane jenengane dituturi kiai do mangut ora to. Teko jujur-jujuran wes saiki iki. Manut ora Bu. Ora patekno. Manut ora Bu. Nek manut kondur saking kene dirubah watake men apik rumah tanggane sa
kamiyan kondur saking mriki kalih garwane basa sanggrebu. Eh njeneng semer garwane jenengan ta? Eh kelakuane bojone jenengan kok ngono nggih, Pak. Oh, wis anger kok. Ngono jenengan kok matur karo garwane kok basa. Anak krungu, anak matur karo wong tuwa mesti melu. Ini harus menjadi satu sampel, menjadi satu contoh, menjadi satu suri tauladan yang baik terhadap anak didik kula jenengan sedaya. Nong sekolahan mesti transfer pelajaran apapun yang ada. Ngonek nong pondok karo Mbah Kiai wis diwarengi ilmu agama, nang omah wong tuane lek omong ora karang karuan setahun urip nang omah wis arek kembali semula. Sanggup ya Bu? Sanggup ya Bu? Bali ngaji kene basa ya Bu? Ki panjen wis angel ya wis. Ngaji rasa suwe-suwe insyaallah. Kula ngaji rasa suwe-suwe sing penting iki gak jam 11 disepakati nggih. Iki rampung nek iso aja ngasi nglangkai beduk ngono nggih. Saget. Tegese iki duwe rampung ngono lho Pak. Ora iso aja ngasi nglangkai beduk. Saget. Duwe rampung. Matuk nggih. Nggih. Matuk nggih. Karang kandhanane wis angel kok. Bon. Ada apa saya seperti itu? Kula niku weruh. Nak yo MTS negeri kira ana sing di tisu ya. Gumuk kembrobios. Masuk MTS negeri rano tisu ya. Ya Allah. Alhamdulillah kesono. Penyegar kesono pokari. No le mineral. Niki nek cara Magelang niki rak obat gomeng Pak. Insyaallah. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Wis kene Pak, mujib matur nuwun aja nggih, matur nuwun nggih. Nggih, matur nuwun ya Allah. Niki nek kalau tak ombe wis ikhlas nggih. Wong jenengan sing gore nika niki nek tak ombe wis ikhlas nggih. Nggih, wong niku wong senenge alkohwah. Seneng kono niku alkohwah. Kohwah iku ya aja meneh Laisa wae nganggurung gawe wae. Aja meneh Laisa. Alkohwah niku nek cara Pak Zubair niku artine kopi. Padahal kula senenge alkohwatu yakhruju min silitil luwak. Dadi kopi sing metu saka silit luwak. Alias kopi luwak. Wah kuwi cara Mbah Ki Zubair lek ngarani alkohwah yakhruju min silitil luwak. Ora pun Pak niki mawon pun cekap niki Pak. Nek dikira warung mlaku. Mboten usah Pak Estu Pak. Yakin wis. Nek dikira kiai kok gragas apa-apa njaluk. Ora kantun. Insyaallah niku nek tak terusake ya ora karo Pak. Kula niku ora wau dalu ngaos ing pondok pesantren Darul Falah. Melangi Jogja. Iya nang pondok pesantren, Pak. Nek wong yo lingkungan pondok niku wis tak maklumi, Pak. Nek lingkungan pondok niku ra yo ahli hisab kabeh. Kula niku wajeng mangkat iku wis mikir. Iki ngaji nang MTS nang sekolahan kira-kira ngono jero sekolah iki iso udut ora. Lah kula teng transit niku lha niku ya Allah Pak kepalanya warang linting ya disabu. Niku wis kula melu remen tenan Pak. Estu niku Pak kepala. Wis matur nuwun. Kula niku ngene niku. Ya Allah nek wau dalono teng pondok niku ahisab kabeh.
Ojo nang pondok niku ora ahli rokok kabeh. Niku panitia niku genah temen yang ngono tok lho. Lah napa niku Pak Kiai? Anjo nek kae tisu ngaten iki kok ngerti dhuure tisu kok numpangi rokok jajan. Iki meneh-meneh apa meneh iki? Kiai kok kaya ngono-ngono ya ana sing nek ngene. Kuwi mandora sepaneng. Ngaji golek dalan apik kok diriwangi sepaneng. Sementing apa sing tak aturake niki muga-muga ana manfaate. Amin. Tak kandha ngrubah afaliyah kita masing-masing. Wong kula ngerti nek menungso pancen ora ana sampurnane. Sak api-api yang menungso iki mesti ana eleke. Sak elek-elek yang menungso mesti ana apike. Kesempurnaan hanyalah milik Allah. Donya ke sing apik menjunjungan kita dening Nabi Allah Muhammad. Singgo ngantek harulah. Yang ke-25 aja kita adakan satu pengajian. Noto awah. Nek wis kliwake angel. Contoh ibu-ibu. Mungkon basa angel sepiro. Jajal. Syukur-syukur nek sing lanang iku ndur kerja, tekak ngomah dipethuk dengan senyuman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekunder mawon, Pak. Oh, matur nuwun. Sampun dugi griya slamet. Nek sing lanang go tas, tasih jaluk. Ya, eleke. Kuto anyar. Lha tak pinggir Pak Nuri. Maksude tasih jaluk ki ora gagaban yu. Wong cara digagabi ke isine mung cetok meteran. Ukul lagi mukul. Maksudnya pelayanan prima. Istri solehah ketokno. Istri solehah ketokno. Sekanang kundur assalamualaikum. Waalaikumsalam sekundur mawon Pak. Iya. Tasih jaluk. Maksudnya tasih jalan itu terus digeledakin yang sing biasanya sing lanang deket tas. Terus ibu-ibu matur Pak, ajeng daharumiyin lan ngunjuk, napa ajeng sirah. Nek ajeng ngunjuk, alhamdulillah kula paringi rezeki. Tak ndulok-ndulok jenengan ini kok jeneng boten pada sekecoy latin ini kok tembaske obat komeng. Niku wonten larutan, niku wonten pokari sing rada seger-seger cap degan. Niku wonten teh monggo kalih dhahar sak ontene sampun kula siapke. Nek ajeng siram niki salin lan anduke. Wis tahu Pak sama ngono nggih Pak? Wis tahu di ngono nggih Pak? Oh, blas. Guanen do kuru-kuru wong ngono. Bu, pun nanti sama ngeten niku kali garwane. Ngaku. Eh, sing lanang ya muni ngapusi ya. Apa itu? Keranten saya iku nek ngaji lebih mementingkan dandani awak. Salah kaprah sing biasa kula jenengan sedaya lampahi yo dirubah dengan sesuatu yang lebih baik, yang lebih manfaat. Wong dheweke wong tuwa, wong tuwake minimal dideleng marang putra-putrane, mila wong tuwa kudu dadi conto sing apik. Kudu dadi sampel sing apik, kudu dadi suri tauladan sing apik. Jajah saniki ya Allah. Jah nom-nom saiki wis mangsa Allah. Jenengan bisa melihat di media cetak, dengan jenengan bisa melihat di media elektronik. Karena apa? Nek kula kelingan setunggalipun dawuh Allah teng Al-Qur'an.
ayate sangat simpel. Apa meneh para ustaz-ustazah MTs negeri mriki niki ayat Allah iku wapal kabeh. Para masayih, para yai-yai sing teng ngajeng kula niki ayat niki wis do wapal kabeh. Neng kenapa cak-cakane di masyarakat sangat-sangat sulit. Allah katakan dalam Al-Qur'an. Allah berfirman dalam Al-Qur'an. Ana perkara loro. Sing perkara loro mau mbok ora iso dilang-ilang satu di antara yang lain. Ini jajal diujai woi kerumah ajan rampung ya lereng rarampung ya lereng. Dua hal ini menawi kulok jenengan sedaya kok pengen selamat mulia bejo dunia akhirat mang lakonono. Sebab dua macam ini jenengan nglakoni sing nomor siji sing nomor loro mbok tinggal ya ora genah. Kiambak nglakoni sing nomor loro sing nomor siji mbok tinggal luweh saka ora genah. Sak kuat-kuate sak mampu-mampune ilmu yang kita miliki nek dhewek pengin selamat mulia bejo dunia akhirat ngamalno lakonono. Mergo iki dawuh Allah subhanahu wa ta'ala ayate dihafal kabeh. La ayat Al-Qur'an iku napa Pak Yai? Wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Al-Qahwatu coming ya khruju teko. Ya Allah, maturwun ya Allah. Lah, guru-guru ada gematine, rajamak-jamak. Ya Allah, guru-guru ada seneng ngopeni kiai. Pak guru, bu guru ada seneng ngopeni yai. Umat ada seneng ngopeni yai. Insya Allah, seneng awak dek ro yai ro ulama. Insya Allah sunuh akhirat bakal jadeno siji ro ulama ro yai. Allahumma Allahumma ya Allah iki sing gaweke alkohol. Ya Allah iki panasi jamak-jamak. Bismillahirrahmanirrahim. Jujur kula niku ra dereng suwengi nak dereng turu lan. Lah kula wau dalu niku teng pondok pesantren Darul Falah Melangi rampung jam 1. Kula terasuan bahasan tukok nggodia. Teng mriku kula siram teng sendang bahasan tukok lebare zaroh. Dilalah kula urus saka Melangi kidung nggodia niku kula dereng paham. Kula diterke anggota banser. Yono nek wong 20 banser niku melu jaroh. Rampung jam 3:30 niku. Ka omah esuk.
gak makler ngono kurang ajar bojone kula gugah. Bah sedam awan kure jenengan aja ngaos ning paraan mangke nek kawaneng niki ning sekolahan biasane ning sekolahan iki ora kaya masyarakat akeh mulure. Lha iya panitiane muni jam 09.00 kula mulai pengajian. Lha niki pun jam 08.00 kurang seperempat tangi adus sarapan mangkat. Anak kula sing nyopiri ya wis rada bedegasang sithik kae. Wong rada rumangsa kawanan. Iyalah malah teka kene kursi niku urung ana wong. Iyalah La ilaha illallah. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa iki ngantuk banget. Nek karo alkohol niku lak ya mantep. Mripat ki iso biar biar anger ora kabyuke ngoten. Alhamdulillah wis tak tampa. Amin. Sinau iso tak delok-delok. Burung duduk apa pancen pahit. Niki kopi ora kaya gula ya ora mudeng. Nek tak delok kok kopi cap Bratawali. Bon ngaji nggih. Ngaji nggih. Ora usah sepaneng ngaji. Sing penting golek dalane Gusti Allah itu dengan hati sik. Napa nggih? Hati sing seneng. Ngono muni wis seneng ngrungokno ke ya genah. Ndhe isa semantel nang ati lan pikiran kula njenengan sedaya Allahumma. Ayo perkara loro iki diocahi. Siji wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Niki lah merupakan segalipun perintah Allah. Sembah sira kabeh ing Allah lan aja pisan-pisan kula jenengan sedaya nyekutokno kelawan sekuton siwiji-wiji. Iki ku gampang diomongake nang etikote nang ati niku angel. Tak kliwere urip kula jenengan sedaya arah dikanteni krana Gusti Allah. Nek model kaya wong awam kaya awak kula niki jeneng lerak nepan nang ati niku angel. Allah ngersake kaya ngene, alhamdulillah. Allah ngersake seneng, alhamdulillah. Allah ngersakno dhewek gak susah, alhamdulillah. Allah ngersakno dhewek dikurangi ekonomine, alhamdulillah. Allah ngersakno akeh rezekine, alhamdulillah. Allah ngekai ganjaran sehat, alhamdulillah. Allah ngekai ganjaran gering, alhamdulillah. Abot nang awak kula dinan sedaya le arek ngetekake nang ati niku abot. Liwane ana pengajian-pengajian, nganti ana selapanan-selapanan. Nggo PHBI ana muludan, ana Isra Mi'raj, ana Muharram. Dalam rangka apa? Mupuk iman. Nek iso dhewe iki saya tambah tuane, saya maju jinane, saya maju sasine, saya maju taune. Dheweke nek dingenen ketek ngono ya umure saya tuwa, ning jebul malah saya nyedhaki mati. Dewi. Mengakui ataukah tidak mengakui? Sadar ataukah tidak sadar? Manusia saya maju jinane, saya cepat mati. Leres, leres. Menungso saiki umur 50 tahun penyakit wis teko. Menungso niku anggone umur 50 tahun munggah penyakit wis teko. Sing rematik saiki malah ana penyakit pabrik gula, asam aurat. Saiki wah penyakit wis muncul.
dunia usrah karang karuang kong ini iki sing lebih gila ini kuda penyakit sing angel tambane lan kudu sabar loro ini kuda penyakit hawa-hawa sama ngerti penyakit hawa-hawa penyakit hawa-hawa kae anger wengi wis merot oleh omong wis awa-awa penyakit apa kue wahku wangili ra umum-umum dandanane Pak kudu sabar lah lerang otoati bahwa segala sesuatu yang kita rasakan dewe dalam keadaan sehat dewe dalam keadaan loro dewe dalam keadaan dikurangi ekonomine dewe di keadaan dalam diukai ekonomine dewe dalam keadaan seneng dewe dalam keadaan susah hanya semata saking nafsu dalam Allahu subhanahu cocok nalika dhewek sok pasrah nalika salat kul innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbi jenengan sok ngendika ngono ning jenengan dijikuk donyane mesti bingung lihara mapane kabeh krono Allah aku nyambut gawe krono Allah luru nafkah krono Allah wong wedok ngadeni wong lanang krono Allah didik putra wayah krono Allah salat ibadah krono Allah apa meneh ora suwe meneh Ramadan bakal dateng Ramadan bakal hadir sasi sing penuh barokah arep nemono jenengan sedaya ya krana Allah le arah nepak nonong ati kabeh mau krana Allah iki nek etikot ngelmu wong-wong sing awam kula dhewek ngrasake ijeh abot dhewek dikurangi ekonomi ni lek grahi karo Gusti Allah tenan wis dhewek lara ora usah suwe-suwe sesasi wis lah teko jenengan lara sesasi lara mencret sesasi wis ditambani model apa wae ora mari wis grahi to dhek wis grahi to ki apa ya Mbah Yaya grahi to ki ya gedumel ngawake dhewek ki apa sambat ngoyoworo walah ya Allah lara kok ra mari-mari ya Allah wis tak tambani apa-apa kok ra mari ya Allah timbang kok ngene kok niku dipendhet ya Allah wah kaya mati iki kepenu mendhet-mendhet mati ya Allah timbang lara ngaten iki kula anggo dipendhet ya Allah kaya mati iki sak wis urip sak wis mati iki dikira mati kepenak kok rasane ayo nyuwun sewu Pak dewe dikurangi ekonomine oleh sambat karo Gusti Allah senarang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah aku ora cocok nek cuma nikul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin lawas pasang Allah ku ya Allah neng abot lek arep ngetekot nonong ati kula jenengan sedaya wong dhewek urip nang donya iki arep muni kabeh pasrahno Allah ning ya Allah iku nyelenggara nonong awak dhewek lara kaya kabeh sing gawe Allah ning ya ora kon pangku tangan lek lara ya berusaha nambakno ditambakno urung mati iku pancen ditambakno kok urung iso mari
ditambah narana rene kok urung iso mari iku panjenengan dikersaki Gusti Allah. Nek sampean kok sabar diparingi loro, sabar jenengan kok krana Allah larane jenengan dianggap kafarah. Allahumma amin. Ning larak nek ketok le arak nek tekot nang ati ra angel niku, Pak. Wis. Nomor loro. Dewek nang donya ora cukup ibadah tok. Ibadah api kaya ngapa? Neng dheweki di balik itu masih mempunyai satu kewajiban yang tidak dapat kita pisahkan antara ibadah dan kewajiban yang satu ini. Apa itu, Pak Yai? Wabil walidaini ihsana. Saiki dalam delok kelakuane anak wong tuwa agul walid. Anak sing do duraka karo wong tuwa, anak sing do wani karo wong tuwa. Bahkan jenengan pernah melihat di media cetak, jenengan bisa melihat di media elektronik, delok nang TV. Kok isan-isane anak kok nuntut karo wong tuwa? Rasa rumangsa nek biyen ra dupeni. Dene anak kok nuntut karo wong tuwa iki ketemu pirang perkara. Wong dhewek iso urip gedhek tuwa-tuwa ngene iki iku sebab saka perjuangane wong anane dhewek mergo dilantari anane wong. Ning kula ndelok-ndelok sakniki ngomayen ya niku, Pak. Kula niku nek ngaji nang ngeten iki rasane iku ayem banget. Do ngaji nang akhirus sanah sing mriki ana tulisan taun ana khatmil Quran. Ayem rasane kula niku, Pak. Nek didelok nang pambiwara nang berita-berita, ya Allah kon dunya kok kaya ngene iki kepiye? Nek ngaji ten ngaten iki kula niku ayem, Pak. Nuang terus metu, ya Allah. Anak kok ora nuntut karo wong tuwa iki ketemu pirang perkara. Wong dhewek iso tuwa-tuwa ngene iki sebab saka perjuangane wong tuwa. Anane dheweke sebab saka anane wong tuwa. Padahal jaman-jaman saiki sampean kok di anak telu, sampean kok di anak limo. Anak limo kuwi ngopeni diopeni wong tuwa loro. Wong tuwa loro ki ngopeni anak limo jeneng iso urip kabeh, iso genah kabeh, iso omah-omah kabeh, iso nyambut gawe kabeh, iso wareg kabeh, iso sukses kabeh. Wong tuwa loro ngobani anak limo iso genah kabeh. Ning kene wong tuwa bobrok. Anak limo kuwi ngobani wong tuwa loro urung karo wong do iso. Loro sebutan, Pak. Kowe ibu-ibu napa njumen tolong nyong napa? Iki zaman saiki, Pak. Wong tuwa di anak limo, anak limo do mentas kabeh, wis do omah-omah dhewek. Kudune wong tuwa sembah. Ra nono gaweane wong anak wis do mentas. Ning tak delok-delok jaman saiki, wong tuwa di anak limo do mentas kabeh, wong tuwa malah tambah gaweane anane geblukan kon momong putu. Cocok ora? Cocok. Ya Allah. Seluruh menyakitkan lagi. Cilik berbani wong tua, sekolah ragati,
nyambut gawe golek no, omah gawe no, rabi gawe no, wis mandiri uripe penak sok dolali karo wong. Iki sing tantangane awak dhewek sing berat iku mila. Jenengan ke nyekolah nonong MTS negeri kene iki jen ora ana rugine ya. Nong kene ana pelajaran agama, ora mung cukup pendidikan agama Islam ngono tok ora ana Pak. Ana pelajaran Quran hadis, ana pelajaran akidah, ana pelajaran fikih, masih kata? Tas itu Pak. Itu keuntungan kita. Dengan niku laki nang MTS kene rugi. Ya. Nek nang sekolahan lain, di sekolahan umum yang lain, mungkin ada bahasa Inggris. Kene ana bahasa Inggris. Di sekolahan lain ana IPA, ana matematika. Nang kene ana IPA, ana matematika. Di sisi lain MTS kene ana pelajaran Quran hadis. Nang kono urung karuan ana pelajaran Quran hadis. Nang kene ana pelajaran fikih. Nang sekolahan umum terkadang ora ana pelajaran khusus fikih. Nang kene ana pelajaran akidah akhlak. Mungkin di sekolahan lain hanya cukup dengan mata pelajaran pendidikan agama Islam. Perincian nang kene ana Quran hadis, ana fikih, ana akidah akhlak. Nek jaman iku lombian sekolah nang MTs malah ana mahfudzah. Kata-kata mutiara sing mengandung satu makna yang baik. Terkadang nek sekolah-sekolah sing model wis matur pun hampir berapa persen 75% wonten Pak nggih siswa yang pulang saking sekolah langsung tim pondok nek 75% ada nggih. Lha iki keuntungan meneh niki Pak. Lha iki Pak Guru sangat-sangat diuntungkan Pak. Tenang. Mila Pak Kepala Sekolah sing saiki nglinting disambung kowe. Niki kudu ngerteni lho Kiai. Ya, Pak Kepala ya ora baik-baik. Niku darah pejabat kok. Sehingga kalau ada pejabat ngeten niku Pak. Niku nyuwun sewu, cara iki cara niki nyuwun sewu. Nek Pak Kepala wis tidak bakalan akan mungkin, wis ora bakalan. Kula yakin, hakul yakin ora bakalan. Cara kok Pak Kepala kok ngantek korupsi. Iki sing kena dosa niku kiai-kiai. Pak Kepala menah ora dosa, sing dosa kiai-kiai. Nek swalike kok ana Pak Kiai kok melarat, sing dosa gedhe kepalane. Rasa keploi. Nek kaya dono wae. Imane yo ngopa. Itu ternyata ulama dari zaman Belanda sampai zaman kita mempunyai satu peranan yang penting ikut mencerdaskan kehidupan bangsa, melaksanakan juga ketertiban. Iki kiai ora baeng-baeng Pak. Mila ana pejabat kok korupsi, iki sing dosa ke ora pejabate, tapi kiaine. Ini ana kiai kok melarat, sing dosa gedhe ke pejabate. Mudeng. Apa jajah? Wis saya suwi saya lakaran karo. Ya Allah, Gusti nyuwun ngapura. Dadi kula jenengan sedaya iki arep nglakoni dawuh, dawuh Allah sing loro iki lho. Siji kula jenengan sedaya ngabekti nang Gusti Allah, manyembah nang Gusti Allah,
dengan segala konsekuensinya. Mencetak, mendidik santri-santri yang mempunyai watak birrul walidain. Ini kita mulai dari sejak dini mungkin. Iki, ya Allah, tidak terlepas dari perjuangan para ulama, para kiai. Milan dunia kok ninggal no kiai. Milo saiki do model lato-lato kene corong bian apa niku Pak? Etek-etek. Kene ya rada model lato-lato niku Bu. Ibu ya sedolan nang lato-lato. Ibu-ibu ya sedolan nang lato-lato. Marai anake. Nang dolan nang lato-lato, lato-lato ki jaman saiki nek jaman cilik awak ki ambak etek-etek ya Pak ya. Etek-etek. Nyuwun sewu. Jenengan paham, Pak? Sudah berapa puluh tahun etek-etek itu tidak muncul. Saiki arek muncul, saiki wis muncul etek-etek yang zaman milenial. Etek-etek itu dijenengi lato. Lato. Iki sajane lak perlambang. Anane etek-etek, anane lato-lato. Iki lak sajane perlambang. Nek iman kula jenengan sedaya ora dipupuk tenang, Pak. Nek iman kula jenengan sedaya ora ditata tenang, Pak. Sedelone lan ora suwe sampe arek meruhi dhewek. Bakal ana ndas biji gandas. Nek ora nendang ketendang. Nek ora ngikut kesikut. Nek ora madani kancane, kepatenan karo kancane. Endas petu andas. Iman kudu dijaga tenan. Dewane lak atek-atek lak ndas karo ndas. Wah, kotak-kotak-kotak. Oh, ndas karo ndas. Oh, jebul iku pelambang sedeleneh arek ana kahanan sing ndas rebutan ndas. Ndas biji gang karo ndas. Nyong nek ora nek nyong kok iso dadi nyong kudu nendang kae. Nek nyong kok ora dadi berarti nyong ketendang. Tendang-tendangan, bijik-bijikan, ndas bijikan ndas. Sedelok nek tak do ngalami. Ora sak tak terus akile omong. Insyaallah iki sudah tua-tua kabeh do mudeng. Ora? Nggih. Nek kula nasional, kula ngaji wis ngaji dadani amak ngene iki wae. Saya tidak di mana-mana, namun ada di mana-mana. Tak kawin nasional. Ini jebul. Ya dunia kan berputar seperti itu, Pak. Makanya untuk bareng-bareng dalam rangka mendidik putra-putra, tolong bapak ibu guru benar-benar penuh dengan kesabaran. Wis bocah saiki angel kandhane, Pak. Mangsa Allah tenang. Nek orang hati-hati, ya Allah, wong tua stres, ora sadar, mumet mikir anak itu. Neng ketolong karo putra-putra panjenengan, ngus dimondok kene mbah yai sing teng mriki niki. Ya Allah, bocah kok mondok, kula wis antepe masya Allah, rasane ayem. Jenengan golek nafkah kanggo anak, kanggo bayar sekolah, kanggo bayar pondok, iku diniati sedekah. Nek nyeko nek nyangoni sekolah niku tulung aja mbok muni nyadik tak wei duit nek gesangu sekolah ampun tapi niatono dik nyatak paringi duit nek gesangu golek ngelmu insyaallah wara tuwuh keberkahane Allahumma amin. Allahumma amin. Dua macam yang saya sampaikan dalam rangka harlah yang ke-25 saya mengapresiasi. Semoga MTS Negeri 2 Temanggung semakin lama akan semakin terasa manfaatnya untuk masyarakat.
Allahumma akan terasa berkahnya untuk masyarakat, akan terasa penciptaan terhadap anak didik siswa-siswi MTS Negeri 2 Temanggung, muncul satu siswa yang beradab, satu siswa yang berakhlakul karimah, satu siswa yang mempunyai unggah-ungguh tata krama sing apik, baik di hadapan orang tua, di hadapan bapak dan ibu guru, di hadapan para alim, para kiai, dan di hadapan sama manusia. Insya Allah, nek kula jenengan sedaya ada satu kesinambungan, ada satu kerjasama antara guru dengan wali murid, antara wali murid dengan siswa, siswa dengan guru, ada satu kesinambungan. Insya Allah kita akan terjaga dengan baik. Kalau wali murid kaya teko nang sekolahan, Pak Guru, kula tak ndelok absene anak kula. Kula niku srumangsa pendak dina sok nyangoni anak kula. Pendak esuk niku melek matane urung metu pekae, anak kula wis nyangoni 10.000. Kula tak ndelok absene anak kula. Anak kula niku lek sekolah rajin apa mboten, teng sekolahan yo pripun, Pak? Yo sok bolos apa mboten? Kalau-kalau ke wali murid sing cerdas ki kaya ngono kuwe. Wong terkadang murid ki dikirimi surat kon ngweke bapakne mbokne kadang ora wehake kok. Napa ora? Ngoten kadang napa kok Pak Ibu rarene mboten jangan, padahal surat undangan wis disuwek-suwek nang dalan. Ora kurang ajar kok ngono kuwe. Kalau-kalau Bu, putran sampeyan iku ana sekolahan. Orang menek oleh undangan kok ngene wae. Kalau-kalau ngeget anak, bahasane dinas sidak. Ora dingerteni teko-teko, ki bahasane dinas sidak. Tak delok absensi anake, rasa omong karo anake. Teko jujur teka sekolahan, nang kelas pira, takon, ku delok absene, delok kelakuane, delok gambare anake sampeyan ki nang sekolahan kepriye. Nek apa yo alhamdulillah dipertahankan, sama lek nyangoni yo yo tambah ikhlase, nek kurang apa nggih dididik bareng-bareng, ora mengbruke karo Pak Guru Ibu Guru tok. Nek wong tua juga ikut andil dalam rangka untuk mencetak anak didik yang berakhlakul karimah, putra-putra kula yo termasuk awak dhewe di pangenen duwe anak iku sing duwe anak sing saleh lan sing sok. Itu saja nggih yang bisa saya sampaikan. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Doa bayai pun gua bareng-bareng gua pertemuan ini termasuk pertemuan ingkang barokah. Putra-putra ledang golek ngelmu ngelmu sing manfaat barokah. Selamat mulia dunia akhirat. Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah ya rabbil. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Dilepat ngapunten. Allahul musta'an ila sawa'is sabil. Allahul muafiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kasih yang kasih.
Amin.